guyupe kanca-kanca warga laras. Terus iki piye jero lupat piye? Ora nek jaman semono. Ki terus wae reng, mumpung isih pelek barang penjenane Mbak Elisa karo Mbak Anting diaturi jumeneng. Jumeneng. Iki dasare saka EFC. FC kuwi Elisa Fan Club. Iki kepareng transfer mlumpuk 1.350.000. Matur sembah nuwun. Mula iki Mbak Elisa diaturake dikancani karo Mbak Anting. Minangkani pamudal saka sapa Mas Kiswan sing transfer? Pak Supoyo. Mas Kiswan, kowe iki saiki dalang lho. Dalang. Pak Supoyo. Pak Jenang Supoyo saka Surabaya iki nek ora kleru. Ayo Mbak Elisa karo panjenengane Mbak Anting Lambang. Sari. Sari. Lambang sih. Lambang sih. Wah ayo. Ora disepot. Nggih menyapa kowe wis wirake to. Selamat malam semuanya. Wah, suarane dadi syahdu ae. Wangen ya Pak Geter ya. Wis sekarang ya dundunan artis ya wis kawin. Amin ya Allah dijabah. Amin. Batinku nganu Mbak Elisa. Anting saplok itu sudah di artis itu seorang kerso gabung karo warga laras. Nah. Ini ternyata Mbak Anting saiki isih kerso gabung karo warga laras. Adong jempol. Alhamdulillah. Kulo niku no skripsi Pak. Dadi rada ngelongi jadwal ben fokus karo skripsimu. Iki aku kan ngopo ya. Ayo ben adil. Aku ki nek gareng nyambi nyuling kowe saiki ya nyambi ngono kuwi. Wae. Kuwi apa kuwi? Ketar. Rapopo. Kaya lara ya. Dedek. Dicile. Wah. Ngareng ayahe piye yo. Aduh. Wah, jan wis yo. Mbak Elisa, minangkani kadang-kadang Elisa Fan Club kalian Pak Supoyo. Ning reh niki mengko ana sing ngresake grajakan, sisan gawe Mbak Elisa karo Mbak Anting ora usah nganggo bawa mengko suwuk terus ganti slindro. Dadi lera-lere genti gawe. Lera-lere genti gawe. Oke. Lera-lere genti bojo. Ben rata. Apa to? Genti bojo apa tambah bojo? Ora. Anting iki jan coy sesuk aku ru eteng-eteng. Piye Mas, iki saya anu piye menurut kowe? Jauh. Bahaya ora? Aku tak rasa nggo kacamata. Ndak saya jelas aku lek beda ya. Ubeke isih. Waduh nek ubeke isih. Sing cara dandane wis. Wah, jos. Silinder ya Mas Kesuwani. Silinder. Aja kok lanting iki sprono-sprono ngantuk ke sore ya isih bae. Isih aja. Nek kuwi gawan kok kuwi. Mau kaya yo wis teklak-tekluk e. Ayo Mbak Elisa, diwiti langsung jenang gula celuk wae. Langsung aja. Na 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 na. Tetep apik katno karo suaramu iki. Heeh, apik. Enggak digebyur tromos aku. Jenengku kuwi aja lali marang aku iki ya kang mas nalikane nanda susah sapa sing Sampai
tetep jos ya anting. Oh, jos. Ora ning suara. Sesuk to, Ting. Ya nek dandan ki nggo spray. Iki aku poninan. Oh. Iki mengikuti style zaman biyen. Ibuke zaman biyen ponine sing aja dineke ngarep. Aku ki poninan tekan alis to, Mas. Dadi ki nek diunggahne ki jegrak. Ah, mbok sesuk dikerok ponine. Ya gundul. Iya. Ayo. Apa ora gundul? Sing gundul ki apane, Teng? Batu dikan ponine dikerok lho. Nara nek rambutnya lak yura wangun. Weh wangun. Ntar gumantung ding. Saiki disemir barang lah. Ora. Glowing. Glowing. Munda glowing. So nano gak tuku lampu hipergengsi. Emergensi oh hipergengsi. Nek mbokku hipergengsi. Hipergengsi. Yo, thank you. Hey!
siji. Kurang siji wae cukup pisan wae. Apik ya. Iki ngene ya, Reng. Piye? Apa iki Mbak Anting ben lenggase? Terus iki minangkani sik Mbak Elisa. Minangkani payune sing saka panjenengane Pak Antonius sapa mau Mbak Elisa? Pak Antonius Atono. Pak Antonius. Sisan minangkani pamundutan gandeng iki lelagone iki slow ana sing ngersake sambung panci dalu. Oke. Kan ku yo slow to Mbak Elisa. Iki tak wajak dhisik saka sapa iki mau sik tak golekane. Sik saka panjenengane Bapak Mas Gun menika saweran nyuwun tembang sambung panci dalu saking Pak Widiono. Pak Widiono sekaligus Pak Antonius Artono. Bariki mengko terus diselingi sengkur dhisik. Terus ijen meneh. Oke banget iki Mbak Lisa kasih update terbaru. Napa Mas Kiswan berapa? Iki donasi. Donasi. Aku kan bendahara. Iya, berapa? Wis masuk nang aku 46 juta. 46 juta. 17.000. 17.000 rupiah. Luar biasa. Iki kok ana kerdos iki arep digunakke ora iki? Wis digunakke pokoke. Oh, ini nanti mau diubengke ya berarti nih. Nah, ini nanti jadi wargolar juga berpartisipasi saudara-saudara. Mulai sekarang aja Pak Joko. Ya. Oh, dari sini dari sinden. Dari Ibu sinden-sinden. Cie. Anteng mau jari arep utang aku si Dora. Tasku mau di mana lu? Tasku nang mobil. Piye dompetmu keri yo. Tapi tak utangi sikit apa piye? Oh, oke. Okay. Yo diubang ke yo. Tak. Yo kocok-kocok wargo laras. Yo. Sikit-sikit melungin ngenteng-ngentengi. Hayo kong-kong kok tak utangi kongku. Hah, ayo karo diubengke karo lombang sakne tembang aku kan banget iki. Aku diutang iso. Tangi piyo donasi kok utang. Jikono njaluk garamu kalu. Dompetku keri, Pak. Aku yo padha jika wong loro yo ten yo. Dompetku yo keri. Wong yo tegel-tegel ana Mbak Ayu yo omong kaya ngono kuwi yo piye kuwi yo. Ora kan langsung ngadeg kaya Mbak Ayu. Aku pengen mlebokke. Hah? Iki lho, mlebok. Wis jemplongke kan? Wis mlebu to? Wis mlebu ra. Wes tak lebokke pas nek lem mlebu angel kon ngewangi Mas Kiswan. Kene Mbak Elisa. Sik kono sik diubengke. Diki. Oh iya Mas Olikin. Yo karo lembang Mbak Elisa, yo ben diubengke karo kanca-kanca. Pelok 6. Nah. Langsung ini kan? Langsung mawon karang yo pamundutan oke banget iki. Wektune enggak terbatas Mbak Elisa, tenang mawon. Sing nonino, nano nano. Sing gede pangapa kemas pepucan
Elisa. Dalam. Iki karo maoske sing kepareng-pareng pisumbang ning ora kepareng ngersakke lelagon tak wacake ya mengko ndak puji wa penggalihe. Saking Bapak Sutanto Belgia 24.14 euro utawi 390.000. Sembah nggih matur nuwun. Terus saking hamba Allah 200.000. Dadi ora kepareng disebutke asmane. Terus saking NN ki no name saking penggemar almarhum Ki Seno Nugroho muga-muga warga laras klasik tansah pinaringan sehat. Matur nuwun. Amin. Terus saking panjenengane Bapak Toha Maksum Belanda 1.500.000. Sembah nuwun Bapak. Terus saking panjenengane Bapak Sulis 100.000. Saka panjenengane Ibu Umi Noto Wiharjo Kota Baru Kalimantan Selatan 200.000. Iki padha ora kepareng ngersak kelelakon mung nderek paring pambiyantu diaturake matur nuwun. Katuran monggo Mbak Lisa dipun lajengaken monggo. Sekali aja ya Pak Geter. Nggih. Langsung lancaran terus wuk. Mendah boyo ento sita ure. Gang eh iki